Waya. Bisa dolanan karo liyan urip konang alas kok bener tak coba bari asuh kate ngerti wedhus albino sapi kuwi nggak ada ngilur ya nih cok weh kain gue mana enggak kepantaran. Gitu le asal mulai iya mulai di mulai mari kita sini saya iki kering anak kita Weh, halo. sama gak turun anakku ah. Ya apa sih sini? Eleke ora pati elek ya ora pati ganteng. Mbok ora jelas payah. Sik Cak, aku takon Cak digawe anakku urung mulai ket mau Cak. Aku kuwatir ket mau iki. Gawe maneh. Astagfirullahaladzim. Tak gawe no. Aduh apa nih sih? Aduh, ya iku nih. Oh, paling mau lho. Apa ya? Itu gawe ku. Gas apa ya ga? Kayak tahu tumon. Aduh, uli karo siapa ya? Tak pedok ya lagi ga, tak tumon aku. Wah bahaya. Tak entenan iki wis. Lagi ndi? Nunggu gak jimbong mulai. Saiki nang ndi Jimbong? Mulai dikek. Terus metule njari. Garap. Wah, lah rak kena. Waduh. Anu tepak. Lah. Ayo kita nduk mau wae wis. Sore. Mendung ya. Heeh wis. Borong, Ber. Ya. Wah, nangkok tek mau panas. Boleh ke bawah, mulai.
Delok ayammu iku loro. Duh, men mek dulinan tok yo. Gelo. Kok kayak ibu mau dolen ae. Waduh, aku lho mek golek iki tok. Golek iki tok ae. Kon golek iki kan. Kok sampe ya mene iki sore-sore gak mulai-mulai misal aduk mulai. Omah gawe to kon. Wis dak aduk kono. Ya. Lentok. Duh, ya apa ngene iki? Ora kaya biyen. Kok ngene temen uripe. Biyen enak, saiki gak enak. Gusti paringi sabar guys. Doyan anak ndablek. Jan tak umum. Tak doyan anak iki kepingin, doyan anak ndablek. Walah, salah iki bapakne kerja ora kuatan, tetek loro. Duh bingung ya rumah kontrakan, banyu. Duh. Muga-muga paringi selamat. Bu aku wis mari adus, Lho. Ya kowe gawe enggak usah jangan. Kok ora kausane lho. Wis tak sudah lihat ini. Kok iso mari aku jelas suri-suri kula. Aduh, rambut kok kaku, temen. Keset. Bu, tunggu dulu, Bu. Duh, kok niki jajan tok ae ket mau. Oke. Hah, wis iki. Tumbas. Lek tumbas, Lek. Piro? 2000. 2000 sing isi apa iki? Apa ndoke apa? Ana ndoke, sing ana ndoke. Piro iki? 2000 pedes ah. Gak pati pedes. Kayak brambang apa gak? Brambang godhong. Iki ana brambang godhong. Tambahin teh apa iki? Wah, gak dikeki tambah wis. Pedes akeh. Titik. Lah. Kayak gaje apa gak? Kanje. Oh iya. Dudu akeh titik. Kae. Hop. Wis gaje. Gak iso. Suwun ya? Suwun. Kakak di Kita tawasan ini. mana kacang? Kacangnya mana? Ini berambang. Mana kacang? Enak sawiceng ya. Rambang. Sing dia dhewe nak Kakak tutup. Ini tak. Ini sekali berapa nak? pada wae. Kecap mawon ana. Tapi kuwi nak. Lek sun lek. Oke sun. Sila nyilek titik le. Tuh, mak ronge kuwi dijaluk. Itu kok ndi kok anak. Sor. Bisa iki manis kayak sapa ora harus manis terus naisah. Lele, Maria mame. Apa? Maria mame. Wis. Sajak nguyur ae sore. Dikapaan? Yo dicukupi garing ini kilo. Bu, bapak loro apa yuk? Yo kepayahan kula le mari kerja. Mbok golek maneh wis. Mek siji gering. Terus lambungmu. Golek maneh wis. Golek mana gitu gampang. Siji elek. Salok.
tekan di. Di. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.